Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tetepan malih para kadang kinasih ingkang tansah kula tresnani. Mugi-mugi ing dinten punika kula lan panjenengan sami tansah keparingan sehat walafiat. Mboten mawi alangan satunggaling punapa-punapa tansah diparing ana bagas kewarasan rejeki ingkang lumintu. Jadi urip iku mung urip. Urip iki duduh mung urip ananging lumaku kliwati saben titik. Aja mung ngimpi ing wayah sore lan tangi ing wayah esok. Dadi urip iku kudu mung uripi badan. Urip iku duduh mung uripi badan ananging lumaku ngliwati saben titik, saben jejak kang wis katata dening Gusti. Aja nganti menungsa mung ngimpi nalika surya wis surup ananging tangekno tekad awit urip ora ngenteni wong kang mung ngilamun utawa ngelamun tanpa laku. Lelakon iki ora tahu dadi lelakon ijeh kita kabeh iku prau kang lelayaran bebarengan nempuh samudra tanpa wates anggaya sejatining urip lan katentreman ing samudra urip iki ananging kadang anggegerisi ombak kadang ngebyar ananging menungso kang sabar lan syukur bakal tetep kelayar kanthi tentrem. Sabar iku tamenging ati, syukur iku panglipure jiwa. Lan katentreman utawa katresnan iku suluk kang madangi dalan tanpa katresnan. Urip dadi garing kaya wit tanpa banyu, tanpa syukur urip dadi peteng kaya wingi tanpa lintang utawa wengi tanpa lintang. Tanpa sabar urip dadi ringkih kaya prau tanpa layar. Mula aja gumun nyawang liyan kang susah, aja nelongso nyawang liyan kang bungah. Reget awak iso diresi ananging reget ati kudu ditelateni. Urip iku ora lomba lara lan seneng ananging ngolah ati supaya bening, supaya bisa nyawang jagat kanthi rasa sejati. Lah pitutur iki ngelingake menawa urip iku titah iku laku lan laku iku kudu tansah dipun lampahi kanthi rasa cipta lan karsa. Sapa kang bisa ngolah ati bakal manggi pepadang sejati, pepadang kang ora bisa dipun padhamake dening pepeteng donya. Ajine saben wong iku gumantung saka babagan sing den kuasani lan terampil ditindakake kanthi becik. Mula sinau lan asahan kemampuanmu amarga saben kawruh sing kok unduh bakal ngunggahake derajatmu lan saben kemampuan utawa bakat sing kok asah bakal andadekake uripmu luwih migunani. Kawruh iku pepadang, urip lan bakat iku priyanti utawa piranti kanggo buka lawang rezeki uga kamulyan. Nalika awakmu duweni ilmu lan kaprigelan, ora mung bisa nguripi awakmu dhewe ananging uga bisa dadi sebab uripe
wong akeh dadi luwih kabiyantu. Saka tanganmu bisa melu utawa metu pitulungan. Saka pikiranmu bisa lahir solusi lan saka lakumu bisa tuwuh kebecikan. Lan wong sing paling dhuwur derajate yaiku wong sing paling migunani tumrap liyane. Sadurunge awakmu nutup lawang dina iki, takonono atimu dhewe, apa dina iki wis luwih becik timbang wingi? Apa pangucapmu ana sing gawe lara atine liyan? Apa tumindakmu wis nyedhaki rindane Gusti utawa malah adoh tanpa tak rumangsa? Layan dina iki isih akeh luputmu, Gusti tansah maringi esuk anyar kanggo wong sing gelem ndandani awake dhewe. Mula sadurunge wektu nutup lawang dina iki, tutupen uga nganggo tobat lan syukur, nyuwun pangapura lan matur nuwun kanggo kabeh sing isih keparingake supaya turumu dadi tentrem lan esukmu kawiwitan cahya pangarepe anyar. Kula kinten cekap semangat mawon. Kirana langkung nyuwun agung papunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.